Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat lebaran ya. Minal faidin wal faidin semuanya, bolo-bolo nang diae, bolo tuwek, bolo enom, bolo bayi, bolo sing wis tuwik sekali. Selamat hari raya Idul Fitri ya. Minal faidin wal faidin, mohon maaf lahir batin. Iki banyak karo mbah-mbah. Nek kesalahan yo di mak sepuro juga ya. Karo dulur-dulur dia yo luar negeri, luar kota, luar daerah dan dimanapun Anda berada. Mana kesalahan aku nyuwun pangapura. Wong iki bener kaya apa tetep yo salah gitu. Ini bodo-bodo malah nguceki goblok. Mbah-mbah banyune mati. Aku mesin cuci ya ora kena. Betul-betul banyune mati. Alhamdulillah iki mang aku ora entuk syuting blas. HP ku error. Betul-betul anak wong lahir batin ya ora iso nyuting. Bobrok. HP loro karo ora normal kabeh. Ya sepurane ae. Engko lagi ape dulan-dulan dulur. Wis sementara ceki goblok. Ini tak kerentengan. Besok butuh kedua aku jorong dodol. Kita ya rontok sepi ya guys karo dodol yang lalu. Soalnya itu jualannya sepi itu saka pandemi. Anak geger negara luar negeri. Jadi dampaknya wong ini ki. Mesin cuci nek banyune mati yo ora kena. Apa yang nganggo tangan. Engko sepilo jajan iki. Jajane saeneke. Ini riyane apa jajane guys ya. Udah ngerti kok ini. Oke guys, banyak mangan apa? Tapi kan dari Mbak Ase toh. Mak ra gawe soalnya ya. Mas Ari mangan apa? Enggak. Iwak apa? Oke, ya dadi anu guys. Iki opo wis. Iya, opo. Kewan, apa ning gone Mbak Rasipan kita Apa, Pak? sama dulure Jakarta. Ki mang bodo ra iso syuting laos iki. Soalnya apa guys ribet. HP-ne mati, HP-ku rada lebot. Wis pake manontong kuwi sicok kok aku ya. Sesuk kelalu dhewe. Esuk-esuk ndang tak masak aku nggawe sak ember mie apa diurapo ngono, biar dibancakno wong ning sawah. Enek ndok seprapat wis. Gampang. Kita makan, guys.
Lawahe banyak Mas Ari ya mangan. Iku wae. Heh? Apa nah ya? Mbah. Mbak Yani kok. Wo jebeles Waalaikumsalam. Anu Dita mangan. Jere sesuk ngono ki kok iso. Guys, dayoe teko neh. Kono ning meja. Mbah Can mangan, Klut. Anu dikai lontong Mbak Asih, aku gak gawe lontong ya. Enggak. Lah teman sampe bocor. Iya. Lagi. Yo ngono ki jajane, Cit. Citra. Mang apa ning dene sawan? Ning gone Mbak kuwi le. Mbah. Anake wong ki bar meninggal. Ya Mbak semoga kang ramai lho Mbak. Kok anu apa jenenge sing mbarep. Anu wis semekan yo padha-padha. Mau saake kan oleh lho Mbak apike masalah ngono iki. Kadang kita mak ayo Dek, dak mak Dek Yo. iki. Kan yo cara ngono dulure sing lanang yo cara Sing ngono. lanang kan sing. Heh? Sing sing bojone. Iya. Kae wong kuwi le, wong kok mancau le. Mas Mbak kok enggak baca anu Mbak. Marang Mbak. Sing Semarang kuwi anake wong kuwi bojone Cina. Iya. Sing mati sing wedok apa? Sing wedok Mbak. Iki ning ndi lho? Aku gak gawe lontong iki cuma jajal kok ane. Pangan rokok. Iya. Wes kabeh. Wis diomjo kaya cepur kluthuk. Lah kok tak komentar lho. Iya lah wong Sing ngomong ramah mbek yo. anakmu. Sing lumayan mbek ayang ndane. Iya. Oh. Aku ben kowe nggone Mbah Pan ya. Urung iki kok. Ayo rono saiki ambek bajirah aku tak. Lek ndak kados sik kowe. Wis baratus bar salat. Anu kowe metu ndi? Ya karek sampean kok ngendi? Kowe ngampiri bajirah wis rono lek kowe. Aku bar kakak. Wonge jeneng mah. Ning gone Iya, saiki ayo rono nggone Mbah Pan lho ayo rono. lah aku kok gebetan ya Nana. Heeh. Wange ra rokok bojone Ayani ngajak sugih kuwi. Direwangi ngono ya rada gedhe-gedhe. Pokoke akan pokoke ngene. Anu guys, dulure sing adah rene. Aku urung iyan. Alhamdulillah aku iso panen wis. Alhamdulillah kan. Bar karek paling ketan sak tek ngono lho. Sajae deketan bosen apa ora? Hah? Ketane iki saite. Wis saiki sawane bajirah men tak gawane saiki. Pokoke tak serap dari saite Betul, kan Pak, iki kok. gegem wong emang. Aku tak tule dipangan iki Pan terus. tikus. Nemen iki anak terus celeng sak ngono ki sak poke. Aku yo rong panen. Gimana? Tapi kene tikus. Yo alhamdulillah yo rumani lah. Heeh. Winane gorku yo. Pas wineh ku lho. Tekno. Tekno. Walah, ya kowe berarti ketan ya duwe. Menehi gak apa-apa. Saiki yo wong suci yo alame rada darurat. Kena nggo sangu tuku sesuk yo. Iya, bek THR kawane titik lah. Yo. Apa lae kowe? Lah gone bahan panen diora aku kok. Yo ora mbah sapa? Berapa? Iya kak. Lah den aku ra ono. Iya pas bar itu kuwi le. Iya dhewe wonge aku. Ora ketan seben panenan iki. Kowe ketribran ya ketane. Biar panen ditake saiki. Iya. Aku mang yo nyiram barang. Pokoke setiap yo salat apa sing tak anu kabeh, tak anu. Lah anak mlanang piye? Anak mlanang gak melok ning ndi? Oh, jeneng pondok. Ya. Mulai Tuh, tuh. bodo telu jerne. Kowe kok ora dolan le. Kok bayane bodo-bodo murah kene mah kowe. Santi. Aku mah yo didono Mbah anu yo wis ero nek makamane iki yo awar dibeca mbara seman di anu jejer-jejer. Kan Mbah Kanima. Heeh. Lek di Mbah Man, Mm-mm. pake lah. Ndak mangan jajane. Tare alam. Gedang aku. Halo, Bro. Iya, gedang. Baden. Kan ada depan. Rono nembak tok, nembak bojone wali. Wong ngene entuk iwaran entek-entek iki lho Mas Sam. Kok ora mbokeki lenyan nyane Ya iki. Allah, wong kene apa? kono. Rine ati kuwi. Jahe Ora ora wani. sakmene-mene ya. Sing kaya bawel sak meneh-meneh rene mrekekek kuwi alah prei gorokanku bobrok. Kene sak kilo Mbak nang Mbak Tel. Lah gak usah raung lagi repot mek pari kene. Dikeki yo. Kon ngetil. Ngono ki kowe ya mara, adoh. Oh gak. Lah kok brok mek pare. Hmm. Mas Ro berane kae yo golek. Sak bak dene Mas.
Jabatan apa Mbak? Mbak? Pari. Hari. Lagi mulai itu. Baresan. Wis bar. Lah nek nggawa ketan kowe ndok nggawa nambah matok ya. Iya Mbah Mat tak saete, Mbah Dira tak saete. Lah nyelepas sak rinjing aku sing tak tuku. Walah, maneh. berarti mbok ana wong loro tok kintek ya. Nek dilek jami mang, sunti mang. Marono. Rasa kumu. Oh iya disalini, disalini. Wes ndak pangan jajane ya ngono kuwi aku gak duwe pok kucing yo ndak pangan. Lah Mbak Mam niki ora apa-apa berase wedang nang Nek Mbah Pan berase alhamdulillah entuk akeh yan. Kena dienggo mangan, nek jajan diwono kowe iki lumrah wong jajan ndek yo akeh awe wong. Batinku diangkrek kene era. Ngono dadi kan Lah ndek kene sing mangan kok. Ya wis tak tampani kok nolak rezeki. Mana anak wedok engko anak mulih. Walah. Mang anu dikek dhuwit. Dadi pangan jajane ngono kuwi anake. Sing rong rene bas pitik tak. Kita goreng nih. Besok apa? Besok aku tak kalau wasane kacang sak gendel, njuk sambel panggang. Itu malah klambi aku gak nganggo gedene no. Gedene cilekno lah Gue nek gone. kunjur ae aku pantes nganggo ngene. Ngene adine iki dienggo kok. Heeh. Nah, top apa goreng? Gak jere wonge gagenan yang manek tamu. Kiyaine apa alasan wong kae trene kadek mangko ora buka rene. Ya biasane yo rene Mas. Ora rene yo wis Mas, wong wis tuwek yo diapakno aku sing ngalah. Lah ya wong tuwek kadone diparani wong nom kok. Aku duwe sebut kok wis mber, gak apa-apa. Aku ngono ki biasa mber. Saudara wonge gawene rene-rene. Aku gak duwe rasa ngene iki. Karek ngono. Aku ngono. Yo laki iki yang aku Ya gak mang Mbak yo jam 11-an nak. laki iki aku gak gawe Aku lontong. gawe nih. Lah kowe kok ngepong gak barang ngene jasir. Heeh. Wis kabeh ya. Jasir. Urung. Sing rumah sakit sapa lah Mbak? Sopo le? Sing jasire apa sing kantine? Sing loro ki kanti kok. Sing kantine. Wis pun pira? Lah sing dhisik kan jasir yo mlebu rumah. Iya, iki kanti ping pindho nek gak ping 3. Padha ya dadi pangan jajane. Ya tak ndakno wong ra tak jajane. Ora, engko ayo rono Yan.